Niki kabeh kaya ngeten niku napa? Kula yakin niki moga enten ikut campur senior, enten dominan niki teng mriki niki. Jadi fungsi kepengurusan niku mboten berjalan dengan sewajarnya. Kita niki lho. Mek niki jalan sewajarnya mboten enten kok kedadosan kaya ngeten. Kula niku weruh mek kula ngomong titik siji-siji orang per orang, insyaallah kula niku weruh kok. Sinten sing barakno mboten lancar niku. Kita mosok sampai sak mriki pancet mawon niku ajeng dadi napa. Kita kula napa sih? Kula niku kok ngomong masalah senior niku napa? Sampir sani minangka daerah Jawa Tengah. Jawa Tengah niku udo. Kita zamanipun Hadratus Syekh niku sing wonten namung rata. Kita sampean mek mirsani perjalanan biyen niku dos pundi susahe sengsarae Hadratus Syekh. Tapi kadang-kadang niku mboten nampi Hadratus Syekh niku mboten. Akhir-akhir niku kula dilok. Niku kadang-kadang niku napa? Mergo enten sebagian pini sepuh, sebagian imam khususi niku napa? Sing wonten daerah niku napa? Gak iso ngladeni wong. Gak iso ngladeni kumpulan liyane. Ing mongko wekdal zaman Hadratus Syekh niku masalah organisasi kepartean niku sik panas-panase anget-angete. Nggih napa mboten? Ngantos Hadratus Syekh niku diarani thariqah sing gak gelem ngumpul wong. Thariqah sing gak gelem weruh keadaan kanan kiri. Dituduh sing maten-maten Hadratus Syekh. Tapi akhir-akhir niki kula dilok sing barakno ngeten niku napa? Sing akeh mergo napa? Mergo kanca-kanca dhewe niku lho kurang iso ngladeni wong. Komunikasine niku macet. Kita sampean mek ndelok peristiwa niku. Kita fotone Hadratus Syekh niki lho dirampas. Yon dibekto teng polisi, dibekto teng Koramil, dilarang. Coba sampean dilok. Sampai digawe alasan gak ono hukume Robito nganggo foto. Sopo sing ngongkon Robito nganggo foto? Kita. Tapi kabeh niki mergo napa? Nggih, mergo kadang-kadang para senior pini sepuh niki lho mboten saged komunikasi. Kathah akibat kaya ngeten niku kathah. Lah sakniki niki malah benten. Napa akibate niku? Lelampahan kita niku sampun dipun tampi dening masyarakat, sampun diinggi dening masyarakat. Sakniki niki napa? Mek para pini sepuh sing disepuh niku gak iso ndadekno uler nok jerone al-khidmah dhewe. Niki sing barakno mboten lancar. Kita akhirnya sampean dilok. Kita begitu babat alas teng Jawa Tengah. Udo. Kita padha mboten ngrasa minangka senior napa junior. Padha dilunggukno kabeh niku dhewe-dhewe. Kita padha nrimo. Mboten enten omongan ya sepuh ku biyen ndak ngene. Mboten enten. Nek biyen ya sepuh gak gampang jadi murid senior, nyeritakno perjalanan Nyi Sepuh niku mboten gampang. Sampeyan mbok ngerti dampake. Wong nyeritakno perjalanan Nyi Sepuh niku didelok zamane. Jangan-jangan sampai pendengar niku mergo saking awame, sampeyan cuma nyeritakno wungkulan mawon. Enten murid-murid sing anyar niku malah kaget. Wong Nyi Sepuh ngono, lah kok siki kok ngene? Hati-hati. Kita ceritamu cerita mimbabil kamal, ceritamu ngene-ngene iku apa mimbabil apa ta apa? Enten salah paham niku enten.
biyen niku ya sepuh iku ngene, mek anu iku ngono. Lah kok saiki kok ngeten? Kok niku sing gara-gara. Sing alus. Mek dipun Imam Sa'al At-Tastari radhiyallahu an. Nggih ta? Kok niku ngajak apik ya ngajak apik, nuntono apik ya nuntono apik, tapi ojo sampai tuntunanmu apik iku justru menjerumuskan menjadikan orang itu makin terplanting teng mriku. Kita enten ojo sampai ngono, ojo sampai ngene. Mergo mek ngene ku ngene, mboten tambah wedi malah tambah tertarik, tambah kepingin weruh. Mongko mboten ada kekuatan napa-napa. Niki lho. Katut gak gampang. Kita udo. Nggih, teng Jawa Tengah niku udo, teng daerah. Mergo udo niku gampil. Kita perjalanan organisasi ini jalan. Kita napa akhirnya? Nggih. Manakib wonten ing masjid-masjid jamek kabupaten. Sampeyan pikir no, enten napa niki? Ngantos si sepuh niku dawuh, apa salahku riya? Napa ya? Niatku padha, atiku padha. Sing tak tandur wijine padha. Aku nyirami padha. Tapi kok cukule kok beda. Gitu. Dijawab piyambak kan Yai Sepuh. Tanahe riya, ya mergo tanahe. Tanahe sing gak subur. Lho niku sampean pikirno niki. Kita jalan. Kita khusus niku teng setiap masjid kabupaten. Kita akhir-akhir ini sampun jalan-jalan kula suwun benten dipun wontenaken kanggo hubungan antarane para murid iso padha nglunggukno, iso diterima karo umat, karo padha-padha murid sisan diadakno khususi akbar. Cobi sampai kula niku matur dos pundi sing kenggonan khususi akbar kiyaine gak oleh ngimami, kudu kiai liya gak oleh ngisi sing kenggonan niku enten isyarah niki mboten sembarangan. Kula insyaallah mboten kok kula niku nguruki kula kalih jenengan nguruki napa ojo gumedhe, ojo sombong mentang-mentang ku pondokmu nggih ta. Nomor loro supaya napa? Mboten enten malih. Napa? Supaya kon iso diterima nek endi wae. Manakib akbar itu tidak berkenaan langsung dengan thariqah. Lajeng dos pundi? Ini sebagai sarana untuk menjembatinya antara kita ikhwan akhwat thariqah dengan masyarakat umum dan dengan para pejabat pemerintahan. Niki lah. Niki al-khidmah. Kita pun akhirnya dos pundi kula suwun coba manakib akbar niku sampean trobos manggen wonten ing masjid jamek kabupaten. Carane ya napa? Sampean pareki bupatine DPR kula minangka jamaah al-khidmah cuma minangka pelaksana untuk menangani perjalanan ritual menikah. Tapi menikah dados kagunganipun pemerintahan kabupaten.
Ya carane dos pundi? Dipun lenggaken, dipasaken ulang tahun di kabupaten, sekaligus mengekholi mendoakan para wali-wali, juga mendoakan para pahlawan, juga mendoakan pemimpin-pemimpin yang telah mendahului kita di kabupaten yang ketempatan. Lho, kula niku nonton niku ngeten. Lah nek pun ngeten ditonton kaya ngeten, akhirnya jamaah khidmah niku tutwuri handaya dados milik negara. Iki lho. Lah jawaban kados ngeten niku supados ketampi. Nggih ta? Lho, kula kalih sampean minangka pini sepuh niki lho sing iso. Nek gak iso diguyu-guyu sampean ning kene niku. Mergo niku al khidmah niku ahli organisasi. Nggih ta? Hati-hati niki. Mon nggih? Jadi pasrahaken, dilunggukno kabeh niku dilunggukno. Nggih ta? Sampean minangka penasehat yak napa, minangka pengurus thariqah niku yak napa, al khidmah niku yak napa. Nggih ta? Ayo ojo ikut campur. Nggih ta? Lah mek pun ngeten, kanca-kanca al khidmah kepengurusane niku napa? Coba diadakan setiap bulan napa setiap 2 bulan berkumpul untuk mengevaluasi perjalanan-perjalanan di dalam perjuangan al-khidmah. Iki mergo mboten tempat ngumpul tah. Kita malah konco-konco kita misalipun Malang kita kadang-kadang tubrukan kita mek biyen zaman Hadratus Syekh kita enten tanggal. Tapi wong tanggal niku kadang-kadang dinane berubah. Tanggale tepak, kadang-kadang dinane rupek. Lho, kok pas tanggal iki Jumat ya apa ya? Lho, nggih napa mboten? Niku enten kadang-kadang tubrukan. Kita kula mengambil ke satu kebijaksanaan wis ta sing melok tanggal niku 11-an. Liyane niku wis ojo melok tanggal, wis godaken mawon Senin keberapa, selesai keberapa. Jadi sampean durung-durung wis milih cocoke daerahku ku pokoke Selasa. Mboten melok tanggal, aku milih Selasa. Lho enak. Nggih napa mboten? Cuma enten kadang-kadang kepengurusan kali bini sepuh niku tubrukan niku enten. Napa enten niku? Kadang-kadang bini sepuh niku nggadah jadwal piyambak sing pun kecekel. Nggih ta? Acara istiqomah. Lah niki sepuh niki metenteng. Nggih ta? Pokok iki istiqomah. Tapi kadang-kadang mergo saking padate tubrukan kalih jamaah ingkang enggal. Lah teng mriki wonten kubu berpisah akhirnya kubu niku. Nggih, kono berangkat dhewe, kene berangkat dhewe. Akhirnya niki mboten gathuk. Lah mek pun mboten gathuk, seakan-akan al khidmah niku mlaku dhewe. Coba niki diatur, dilebur dadi siji. Mboten nenten istiqomah, mboten nenten di luar istiqomah. Nggih ta? Istiqomah mboten istiqomah iso ditangani bareng, ya sing sepuh iso padha nglungguhi ngeten lho. Nggih ta? Niku lak golongane arek nom-noman kono. Nggih ta? Sampean siapeno sing wis istiqomah iku aja njukuk malam Minggu, aja njukuk dina Minggu, malam Senin. Mergo iki kanggo wong-wong umum, mbok menawa wong-wong pegawe jembare niki, lah niki cuma minangka undangan-undangan khusus.
Sampean sing mongko istiqomah, wong istiqomah wis enteng atine kok sampean joko dina kerja ya napa mawon. Niki enten sing pisah niku enten kula delok niku. Jadi sampean minangka pini sepuh niku napa? Iso nekani kabeh. Niku lho karep kula niku. Cuma enten sing kula sesalkan niku enten. Napa? Kadang-kadang niku enten panggenan kenggonan istiqomah. Kita kula niku gelek dugi. Nggih alhamdulillah pinaringan kathah. Sing kula sedih niku napa? Nggih. Sing kenggonan dhewe niku kadang-kadang gak gelem nekani wong liya. Kita niki kathah napa mboten? Kita napa maling gresik kita mek sampean pinaka pini sepuh sing kenggonan sampean niku sing kenggonan giliran niki lho sing berangkai niki aja kon tinggal sampean merek mek sampean tinggal mboten hubungan entek ditinggal sampean niki kadang-kadang enten setunggalipun kumpulan niku enten pun kathah-kathah sanget kita begitu kata sangat mergo kula niku nggih sering dugi teng mriku tapi sing kenggonan niku lho mboten tuman dugeni niku mboten tuman gak iso anjang sono mbek liyane kula mboten disi omong lah kita kula niku sedih mek majelis sampeyan niku rame ngapunten oleh rame mergo ndelok kula niku sedih. Napa kula kok sedih? Berarti sampean sik durung dadi anak sing tuwa. Berarti sampean sik durung dadi anak sing mandiri. Berarti sampean sik durung dadi anak sing pancen disenengi karo wong. Nek sing kaya ngeten mungkin kula tinggal sepi-sepi sampean. Niki aja ndelok mergo salahmu dhewe. Mergo kon gak iso karo wong. Sedih, kula mboten sedih kula niku. Kadang-kadang sampean mawon ndelok pengurusi mawon didelok dengan mata sebelah. Alah rek kapan kon? Ayo ngomong ah. Kita engkon sik kapan melok yai, kapan ngumpul, moro-moro kok kon iku dadi iki dadi iku. Enten sing ngeten kuwi enten. Aja bojo. Kita wong niku sing didelok siji tok. Idza balagha asyuddah. Nek dilunggukno. Kita dados ringkesipun pematur kula nggih namung setunggal lunggukno nggih nang pelungguhan sing sak benere napa tugasi penasehat napa tugasi pengurus thariqah terus napa tugasi al-khidmah pancen kula bebasno sampai ing dalam kebebasan keterbukaan kula pun sering matur keluarga kula sing bersangkutan dateng keluarga kula boten angsal lenggah wonten ing perlungguhan kepengurusan al-khidmah keluar sangka al-fitrah niki kula didik keterbukaan nggih napa boten kita mek sampai niki keluarga niku kula melok para kiai niki melok mboten jalan wong sampean durung-durung pun wedi kualat kok macet urusan kualat nggih ta iki lho sing dadi masalah ayo dilunggukno sing kaya ngeten kita diatur malih jadwal cara ngatur diparani tiap daerah kita cara sampean tiap daerah ya nopo dados kepentingan di daerah selametani anune
Kita mangkane kula suwun dhateng kanca-kanca para pinisepuh, kita jadilah kalian itu sebagai penaung pelindung kita umat. Lajeng ingkang nomor kalih monggo sampean kabeh niku napa memberi suatu dorongan, memberi ajang yang ombo kelayan sinten, kelayan tiang-tiang sampean piyambak ingkang lenggah wonten ing al-khidmah. Ayo didorong. Kita diajangi ombo, ojo gampang diputusi. Kita pun nek pun ngeten sampean sampurnakno. Kita napa cara nyampurnakno niku? Napa setiap saulan, napa kali ulan sepindah jamaah al-khidmah niku napa ingkang napa sering kepanggih membahas tentang keadaan, penasehat, pengurus thariqah jangan mengintervensi, dan jangan suka membawa nama sendiri, mentang-mentang kiai ini memberi keputusan, pokoknya dari aku ngene, masih ya pengurus thariqah, penasehat thariqah yang ngadakno musyawarah. Gitu, ojo mentang-mentang ngadep arek cilik ngene bae, pokoke ngono. Engko kadang-kadang padha kiai ini nggih mboten trima. Nggih napa mboten? Gak trima. Apa dari ini kiai iki gak kondo mbek aku. Wong mending kiai ini gak gelem musyawarah. Padha kiai ini gak gelem musyawarah. Gitu, apa dadi apa? Niki amanat. Nggih, amanat kula kaliyan jenengan niku. Pun mek pun sampean niku kaya ngeten. Sing paling susah niku kula, mboten sampean. Sampean niku paling mati ya wis mati. Kita mek sampean ngrasa pikiran donga, cuma donga teng masyarakat sampean dhewe, cuma ndongakno pondoke dhewe. Kita mek kula niku nggawa silsilah. Sampai kula niku nggawa merek dhewe Al Utsmaniyah niku enten napa? Kita kula niki tanggung jawab ismut thariqah. Kita lah sing kula pikirin niku napa? Cuma siji tok. Sapa sing ape nerusno niki sapa? Mek sampean para pinisepuh kaya ngeten niku lho, sapa sing siap kula minangka makili sementara misalnya niku sinten? Kita paling babak awal kula niku kepingin kula mboten ndugi sampean para pinisepuh ndugi pun jawab wis lega aku, wis padha bae kok, wis diizini kok. Kepingin kula niku babakan awal. Kita babakan berikutnya kula niku kepingin teng daerah niku kepingin wong dawuhipun Hadratus Syekh niku dawuh teng kula besok ri mek ana wong iku ape beat thariqah nang awakmu ojo kemaran kon niku takon iki murid sodik apa enggak, wis aja ngono kesuwen. Dados pundi Buya, wis anggepen mari bimanzilati taubah, wis anggepen wong tobat mari. Sampeyan kali kula niku padha ngertine, tobat niku wajib. Lan tobat niku gak kena ditunda-tunda, mek ditunda malah wajib ditobati malih. Lah mek pancen mlebu thariqah niku bimanzilati taubah. Ya napa wong sing padha ngenteni tobat teng pundi-pundi liwat thariqah niku ya napa? Kula awak ijen. Kita napa kula mboten kepingin teng daerah niku kula wis kon cuma minangka awal, kon minangka badalku, coba beaten dhisik. Engko mek aku kapan teko, engko ayo. Kita kepingin kula kaya ngeten niku kepingin. Lah ya napa kula jenenge ngangkat. Kita wong sampean teng daerah sampean piyambak mawon susah keterima karo umat. Mergo sampean dominan. Coba kita
Ojo sak jabane desa, ojo sampai sak kecamatan, ojo sampai sak kabupaten. Wong sak jerone desa mawon kadang-kadang sampean iku sik ditakokno kok. Sampean mboten sampai mikir sak mriku sampean. Kita ngantos nggih, ya sepuh niku nanti dawuh. Mergo kula niku macem masalah sing macem-macem, masalah sing macem-macem. Nggih ta. Dawuh niku malah ndadekno susah, mboten ndadekno bungah kula. Napa dawuhipun nggih sepuh? Wis jarno wae wong sing macem-macem kaya ngono. Sampai masalah teng lingkungan keluarga, wis jarno wae wis ngono iku. Engko ri. Nggih ta. Mbek wis padha ditinggal kawit krasa. Dawuh nopo kaya ngeten niku dawuh nopo? Nggih ta? Berarti mek ditinggali sepuh kan ditinggal kula. Niki dados pikiran kula niku. Napa sepikir teng Gusti Allah? Napa cuma mandek sak menten ya Allah? Napa mandek sak menten ya Allah? Cuma gawe terop, gawe kendara pun rame ditinggal pun dirobohno ngeten ta? Monggo para kiai, para pini sepuh sampean jawab niki, sampean jawab. Kula niku mboten kepingin diriwuki kaya ngeten niku, mboten kepingin. Sing kula pikirin sapa sing nerusno. Sampean ngriwuki cara zahir kaya ngeten teng kula niku. Coba sampean pikir. Kita Rakernas cuma kalau niku matur untuk membahas pemahaman dan pendalaman di dalam apa yang telah tercantum dalam pedoman. Sampeyan mboten paham niki, kadang-kadang gak duwe kok. Sampeyan masih duwe gak kuwaca. Sampeyan kadang-kadang kuwaca ya gak paham. Nggih ta? Niki mboten sekadar gawen niki mboten. Niki gawe niku mergo enten amanat, enten umat teng pundi mawon. Niki lho, niki sing dipertanggungjawabkan besok. Dianggap dolenan ta sampean niku kula niki. Nggih ta, hati-hati. Pun nggih dados cara ringkesipun kula baleni malih. Dados napa? Kula matur kaya ngeten niku khususipun dhateng para pini sepuh. Nggih ta, ayo sing iso njaga jarak, sing iso njaga awake ing dalem oleh ngayomi melindungi dhateng jamaahe. Nggih ta, aja kepentingan apa-apa. Nggih ta, sing nomor loro niku napa? Ayo sing jembar atine, kita ngadepi napa mawon, ayo minangka ngajangi amba nrimo dadi wadah. Ojo langsung ngwehi dadi wadah, trimoen. Ojo kon putusi balekno maneh nganggo isyarah. Iki lho, wa amruhum syura bainahum. Kanjeng Nabi mawon, Kanjeng Nabi mboten butuh musyawarah. Nggih ta, wong Kanjeng Nabi niku napa? Kabeh sangka wahyu sangka pangeran kok. Tapi napa kok Kanjeng Nabi dikengken wasyawirhum fil amri? Napa dikongkon musyawarah? Nggih ta, mergo nuntun. Kanjeng Nabi niku nuntun, ayo supados dadi akal. Tapi prakteke terus pundi? Dijupun dawi wa amruhum syura bainahum. Kono aja melok Muhammad, ben dirembug dhewe, dirembug dhewe. Nggih ta, ojo melok-melok, mek kon mlebu gak dadi musyawarah Muhammad. Teko doan kok diloken, ditampung kali Kanjeng Nabi niku ditampung. Nggih ta, sampean dilok teng hadis antum a'lamu minni fi umuri dunyakum. Niku lak masalah kurma. Ngeten lho Kanjeng Nabi, kurma niku ngeten, mek nyethek niku ngeten, mek njodohaken niku ngeten Kanjeng Nabi. Napa Kanjeng Nabi mboten semerap? Kanjeng Nabi nyuwun pirsa teng Gusti Allah diparingi semerap kok.
Di Kanjeng Nabi mundur, dilonggokno kon pancen sing luwih ngerti tinimbang aku. Sampeyan delok akhlake Rasulullah. Nggih ta? Ojo diputus melok aku. Gampang. Wis biasa yai ngene iku biasa aku weruh. Apa omongan kaya ngono niku. Nggih ta? Pun nggih, dadi kabeh niki napa? Kanggo ngladeni ngladeni umat nggih ta. Mek biyen oma per oma. Sakniki kula kali sampean niku manggung. Nggih napa mboten? Manggung. Wong sing gak gelem maulid, krungu maulid sampean seneng. Lah mek seperti maulid sampean ya akad nikah seneng. Begitu rajin, enak, singkat, padat. Lho coba. Mongko niku wong gak seneng maulud. Lho ngeten. Dulu Hadratus Syekh kalau istighosah 100 astagfirullahaladzim garapen gak buyar. Nggih ta? Biyen Hadratus Syekh mujahad riyadhah fil zahir. Zaman kula kali sampean niku estu, gak ake-akean, masih titik pokoknya kon temeni kon rasakno. Wis nyekel sari kula kali sampean niku kula uruki mriku. Cara zahir sampean ngadepi uang-uang mualaf fil i'tiqad, cara zahir, cara batin titik. Lho nget titik tapi iso dirasakno. Ngeten, ojo iki sepuh biyen 100, gak ngene alah. Sampeyan adakno ojo ngomong. Nek gak buyar, ojo suwene. Nggih ta? Tapi mek sampean wong temen. Ayo janji kali kula. Mek sampean wong temen. Ayo sampean metu istighosah dhewe, sampean 100. Ayo. Sampean jawab. Nih. Guru, ya sepuh jenengan netepaken siyen minangka mujahadah 100 per istighosah. Nggih, sakniki damel umat kula terpaksa nderekaken kula misale, tapi niate tujane ngeten damel pribadi kula nggih nderek jenengan nggih ngraosaken cara batos napa 100 gak kira gak omong tok kon. Ngomong kita ojo puntah. Masalah kepengurusan barang niku nggih matur teng penasehat pengurus Thariqah niku matur terus pundi niki saene menawi sampun saene dipun wontenaken kados mekaten lah mangke jamaah al khidmah kepengurusane ingkang napa ingkang genahaken ing dalem kepengurusan ngurusi di dalem lapangan. Dados kiai ini cuma memberi arahan petunjuk mawon, mboten memestikan, mboten. Sing penting tujuane jalan. Kita mboten kelompok, mboten uang, mboten bolo-boloan, mboten. Nggih, pun niku mek kula kali sampean makin napa nggak ada pemikiran kepingin disepuhno karo umat. Kita nek kepingin daerah sampean niku melampah, mboten ngenteni kula, mboten ngenteni sampean sik tetep berjalan. Niku tujuan kula.